banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma nyebar niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek kersa mboten. Monggo sareng-sareng. Oh niki mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe siap nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah ya TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Pak bojomu tak silie lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silien ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no pale. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahan nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa ta jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap no, nggih. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salin. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, berarti ning YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan bersama. Bersama Astabrata. Oh, ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik ya anu sing ki lho Saron Lemu ki lho. Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap.
Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel le ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to, Bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penaan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kowe kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu ta dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jen kayak bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo. Oh, nyerimpet toh. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Anu, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ya ayo Pak, ayo. Eh, Pak. Kaya jangan gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh Anake ya. ben nembang sik, adewe Oh, adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Iki anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kangen kutang. Oh. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki Eh, aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. ya. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Aneh. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya Jan, upin-ipin. suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang Jan, nang. jan. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, Hah, tambah pemeran. sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek.
Ayo. Ayo, kene. Bet tambah. Ah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, Jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Aku senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polan ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo alah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. gegerok ombone Ramto. Ya. Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel ta, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Saya kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Heh. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Wis jare yo kuliah to. Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Mbak piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing pete. Cium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Wis Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutukne. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wis, Yo. wis kek kono wae ya. Wis. Anu ya, tembakangan, Tembakangan, Pak. Numpak Oke. mundut mau WA. Sang joget apa ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono. Oh iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumetes dadi sing
sesumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato Suka apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo. asik sono Wonorejo bergoyang Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis ayo kamu metes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono siramu Mas Rika sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rino wengi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur Terima sebangun, kasih. Matur sebangun. Iki uga ana pamundutan Napa, Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Sutya. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake Nanjake ben sinten? ora leren. Ah, sapa iki yo? Anu Mbak Enggar Mbak Enggar. karo Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Sutya.
Sotya nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun. Sotya Mbak Enggar arep Siap. amdut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yuk. Astabrata suka. Yang siji Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir di Sinta. Yo, jemeneng sepati. Duduk tar gak apa-apa. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Gerajakan lah. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka, yuk Gerajakan. Ya, ke penutup limbuan. Ya, dadekke, yuk. Gerajakan Banyuwangi Raino Biangi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake hati lungguh ning pasiran semburan reredeman ambi mangan selonjoran lanang wadon pinggir pasisir Gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-sira nambi kangen ngasih ya
Yen kang nekani langake susah ning ati longgo ning pasir-pasiran semburan reredaman ambi mangan ning pinggiran nang wadon biru-biran Gandeng tangan ning pinggiran pinggiran pesisir gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-siran Ding asli nyanyi-nyanyian sir-siran nambi kangen Ding asli nyanyi-nyanyian Terima kasih Dik Sinta. Nggih Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandanya tarik kaya ngene biyen ngapa kan katamu ayo yen pancene titik lagu gelo. iya gelap Sing penting aja gelo karo aku. ndak oh Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tua Anu Pak Kasun. belum Oh belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangannya banyak niki. wow Sing kepareng rawuh. monggo Pak Kasun Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun sini dong Pak Kasun Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. oyo Wah. ini namanya Mas Kasun bukan Pak Kasun Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. oh Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana
Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, dalu, Pak. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak. Sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi, Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat nggih. rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Tak dalah. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar Nggih. biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak wau. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Ning kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. enggak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres.
Kandas, Kula kali buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Nah. Bapaknya salting apa deh. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, akan aku mengingkari janjimu. Sesal kian mendera, Aku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari, hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kasih yang paling ku cintai ini terluka hati. bila tiada terdalam cinta dan kerinduan, akan semakin dalam luka yang ku rasakan. Wah, luar biasa, Pak Lurah. Becut, jan santai sae Pak. Sinten wau? Des, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sedes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, Ah. benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, benar sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to Mbak Niken. Lha napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, tumongi ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mesti dalange ra ngelem aku. ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wedal menika bersih dusun nggih
Nggih. Supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene berjedujo menika Bu nggih, Bapak-bapak nggih. Nggih. Kalih tirose biar ini mau pripun? Mboten nyaur. Lali biar ini nggih. Anu, Pak Lurah nggih, sing nyemutken nggih. Nggih, nggih. Pajek to. Nggih, nggih. Anu Bocangge. Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu, Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to. Saya sungguh ganteng. Lah, domongi yo. Lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Perkasa. Durung disawar mung ngelem e. Masa disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Lah, nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik, Pak. Sepreneng nggonku nganteni janji iki pas Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten? Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Mas. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasilie lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih.
Oke. Permintaan. Kompane saiki malah seneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah seneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan dia mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kamu enak ngono. Ngadeg ya, Bang. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho ngrene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel e ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Karene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono masak dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake kong dimik ayo Pak, ayo. Pak. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa.
kangen kutang. Wah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Jajal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu kuwi anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Malu kucing gitu. Jajal dinikmati suarane kaya apa? Bawani jajal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Ndi ngopo? Polane. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Geger ombone ram to. Ya. Kok gruaket. Malah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rame ta. Oh, Mas Herman pengen. Terus Amung tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak sugalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur
ya kuliah lho kan. Kok kan toh? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke, yes. Mana kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Wis jare ya kuliah to. Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kok Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Wong mbokne ki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing